Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Halo pemirsaku semuanya dimanapun anda berada, kembali lagi di Lalani Mala Cepu. Mau wis bar mangan sate karo Pinky. Bungkusannya wis digawa Pak Theo. Pak Theo wis balik ning gone omah pemirsa, istirahat. Iki aku ambek Pinky arep pijet. Terno yo Pink yo. Iki dadi Pinky iki biasa pijet ning gone salah satu tukang pijet omahe di Pink. Dimakan ngoken lho, Mbak. Oh, ngoken. Jawa Timur ya. Jawa Timur pemirsa. Karena iki ku bener-bener loro banget iki nek tak beno. Ning awak wis iki wis mulai rodok teng greges. Dadine kudu tak benekno. Luwur tenan nek digo ngene. Aduh, kecentet digo ngene, heeh. Jadi iki ku kok kecentet ngono pemirsa. Wis sing aku ambek Pinky arep menuju ke pijet tembae kono. Soalnya Pinky biasa ngeterno sapa Ibu Tini, maratuku biasa dipijetno Pinky rono. Terus bapak buah ning arep sebar kecelakaan yo batibol dipijetno rono. Terus opo neng Pink? Wong pasar kuwi tekoke nang aku Mbak, soalnya kan roh nek Putri gak iso mlaku tak pijet rono. Iso ngaku. Lah yo iki Pinky soalnya kurir kebaikan nih. Kurir selalu ada. Lah yo anggere dijaluk itu lumong pijetno anu niki Pinky sing budal, makane iki Pinky sing ngerti lokasine. Pinky bakal tak jak kon ngeterno rono. Wis saya pemirsa kita langsung berangkat ke lokasi. Iki Tekan main bae kene ya ternyata. Iki mlebune jalaan ping ketoke. mosok. Mbah jalaan sampeyan ya. Kula nuwun. Ceblok. Apa? Ajeng pijet, Mbak. Sinten? Kula. Enten apa? Mesti wis kecedet. Oh, nggih. Nggih. Ndek napa? Ini. Oh, nggih. Nggih. Halo adik. Kula nuwun nggih. Jawah napa Boten Jawa, Bang. Nganu. Mbah. mountain? Begini kuwi kados ndak nambah rasukan terus cepang iki sono sakniki. Nggih. Nah, nang mriki. Nggih, madhep nyaler mau. Mriko? Nggih. Oke. Wis ditimbae. Semua keteten. Kudune mang dhuwur kene ana. Oh, nggih. Papat iki. Nggih, nggih, nggih. Bukan terkenal ngoten. Mboten nggih, mboten napa-napa. Sakit kendore napa mboten? Amit lho nggih. Saged. Sakitane. Saged. Saking Mone sinten? lala. Lala. Nggih. Iya kok lama gleduk-gleduk ngono lho. Sakit banget. Ya seperti itulah.
iki. Biasa mawon. Mbah, Betul ampun kaku. Betul. Biasa mawon. Kaku apa? aduh. Ya lah. Aduh. Iki kayak kretek Bima Aryo. Aduh lho. Kereta kabel-kabel. Bandek wingi kula ningali napa? Ningali YouTube jenengan kados angsal hadiah niku Mbah nggih. Nggih. Kangge di Mesenal nggih. Nggih. Baik, baik ki untuk sapa? Kipas angin nggih, Mbah. Kalih Mbak niku dek wau angsal peso nggih, Mbah. Jenengan angsal apa, Mbah? Saat remote. Lho, asal Simon Barcelona nggih, Mbah. Aku delok ngene. Lho, iki ketoke koyo bae sing pijet iku aku ngono. Walah, balah rezeki. Waktu Sare panci. Wah, asal pancing ya, Mbah. berarti acara ini ning gone Iya ning ngarepe Mbah kene Pak Tepak kalih tim super. Bae kok koyo iki kok tau roh iki sapa ya tak. Oh, iya iki Mbah nganu. Mbah tuang pijet aku ngono. Wah. Pintu kamu tertawa di atas penderitaan. Apik tahu. Nggih, Pak. Ya kenapa pijet. Betul nate Mbah niki. Kaku santen. Niki boten pijet tak napa madhesi sing Sing kecentit niku lho. sing pijet tak rokok. Saniki tangane ibuke pun saged nganten, Mbah. Nggih. Nggih. Nah nggih. Kalau ngenane kok tong-tong boten enten Nah nggih. isine to. Terus dipompa kalih Mbah. Jangan pun ganggu bijete. Maksudnya ngaten iki. Ya lumayan. Juga kok sami ngene kan wong jane kula kan nambah. Lah dua tangkot ke kali kula Mbah. Kan mesti lebut ini ning ndi ngono. Nggih. Teng niku lho. Aku nek ngendo kene iki ngoken. Demaan. Niki masukin demaan apa jalaan? Demaan ta saya. Oh, tesek demaan. Nen kula. Ah, nggih nggih nggih. Ini Pak Mugi. Aku Boten-boten tegang aku. boten mong. Wes krasa sik rasane Mbak yo. Ale berikan kula pegang. Wis ini kau uput. Dene Om Billy bar tiba tak gorenge. Dodone santai sasak niku nggih, Mbah. Kedangan dia paling teng dodo wis sesek. Lah pun sambat kedek wingi, Mbah. Boten wingi. Nggih. Nah niki tempot dangu ning kesingal. Kebatet kletuk. Cuma gak dirasakno. Langsung. Diketuk kabel-kabel. Iki tegane kan suara nang ngantel tok tok tok. Nah, saya wis rapi nemen kan berkiwa. Nggih. Lah nek kula saya berki tegane buat kok suara. Lah iki kula pegang wis tok.
pemirsa, Pinky berhasil ngeprank. Ditotok iki aku ditotok gawe totok lemak wis lemak lah gak apa-apa tapi. Boten sepiro. Cuma saged enten ngono. Nggih padha. Iki nek namung mriki tok mriku boten kula nganu jenengan berarti melok pegel. Oh ngoten. Nggih, nek ceritane Piye? Bagaimana rasanya? napa-napa. Betul apa-apa, Mbak? Kedua dipijiti rong ngerti asmane bapake. Sinten Pak jenengan asmane Pak? Kula Pak Margo. Pak Margono. Ya Allah, mijiti ngene bapak meruntuh. Ya Kita nganggo tenaga dalam. biasa, nek pijet biasa boten napa-napa. Nek notok kan soalnya nganjut pakaian kan berarti kedah tembus dulu. Oh. Nanti yang jeler kan kula kan copot kan tinggal Nggih, yo nggih. ngoten. Jadi ki pijet ora sing pijet Nggih. kesel ngoten mboten nggih. Nggih, mboten. Dadi ki pijet Namung khusus pundi sing urat-urat anu. ngono kuwi Lah, mungkin ditotok ngono kuwi. Pundi sing anu napa mrikine sing kados prigo napa-napa mriki Nggih. kula totok tingali mriki riyen terus mriki Kolesterol iso lho, Mbak. mriki terus kakike mriku yen ngoten iki. Oh, Kan nggih. ngoten kolesterol terlalu gede. Nggih mungkin kula golek siji-siji. Mungkin nek mbok ketemu pundi sing kirane gembuke kan ketinggal. Keras kalih anu ketinggal. Lah ibu niki riyen mriki kan nggih lemu ketinggal ageng ngoten. Buk tinik lho, Mbak. Kan gak iso mlaku to. Niku nggih kula kan nunggu ngaten iki mboten saged ya kula kan duduk miring ngoten. Kula golek kolesterol ketemu teng mriki. Sampai iso jalan, sampai iso tangane iso ngene. Anu susah. ya. Maune kan gak iso nyekel piringnya gak iso. Ya, badhe kaya mriki torene pun munggah loteng, munggah anu lah. Bingung meleh. Atas kula ngoten. Mare putih. Gak iso meneng. Soale kan tesek Nek nek tesek kita. Kuatane kita. undangan nggih jenengan saged ngeten iki Pak ya. Mulai teng Semarang sih. Kowe nggih nganu kursus sekolah napa pripun napa Nggih, derek niku. Derek praktek teng Semarang niku kalih kerja kan teng kendaraan. Supir bapake. Oh ngoten. Carane dipraktekne kan mriki. Cuma kula mboten woro-woro. Yang mriki no total mbekan. Baru terus Robayan niku. Mbae sing punuk-punuk. Nganu. Toh nggih. Iku, Mbak. Sapa ibuke bakul tahu omahe kono Robayan. Kuwi yo rene. Ya namung film mawon to rene. Lah niki nggih kok bungkus. Nah, ini kamar mandi. Cuma nggih kula kan gambar ratian ya Mbak, mboten Nggih. nek kirane nemen kan kula kan gambar ratian ya. Ping. Iso. Maune? Waduh. Mosok nembe kok. Ah, Tapi mangke- tapi maksudnya Dek wau niku rasane mboten ngeten. Nggih, dinje melengak kesrot Nggih. abot. Aku nggih. Lha kan tron-trontun aku. Mulane kula totok sedaya wae kan. Mungkin mboten susah kan. Nggih, nggih, nggih. Kalau sakit Nggih, matur suwun sanget. sami-sami. Mungkin sehat jenengan. Amin. Lancar rezekine. Iso marekno wong-wong ngene iki kan. Ya kula nggih Kanu, Le. nuwun kok. Mboten kok kula ki ambak sing anone. Lah, nggih. Mungkin nek kirane nemen nggih kula kan damel rajaan jamune napa ngoten niku. Nah mungkin nek kula damel cepet rusak mboten tajeng. Oh nggih, dadosen damel ki ambek Nggih, jenengan kan kula nggih. didone Jawa ngoten mawon terus mungkin kersane direbus dipun njuk. Ngracik dhewe ten. Nggih. Dadose mungkin diunjukne kepercayaane pripun kan kertos. Lah nek kaya mriki niku mungkin darakno dicampuri niki. Ya pun matur suwun sanget nggih Pak Nggih, nggih. kathah Bu sing mriki. Nggih. Daerah kene Mujahidin niku nggih mriki, Pak Yono niku. Asline niku. Nggih. Oh, Iki niku pasangan pasangan saya Dimas. Mas Dimas Zainal. Pancene bungkal, meni. Peso nggih. Nggih. Nggih pun kula nderek pamit lha buke teng pundi wau. Teng anu paling ngomong paling. Oh nggih pun, monggo nggih matur suwun. Ya wis pemirsa iki mau wis bar dipijet iki ditotok totok urat. Yo tapi memang iki nek gak ndang tak pijetno rasane loro banget pemirsa ngene ndek bengi aku tangi turu mau lho.
Aku sambat Mas loro, aku sampai ngerintih sampai nangis. Ya iya, Mergo loro banget bisa tak ampet. Ayo kita pulang dulu ya pemirsa, tak cukup bisa mene videoku bersama Pinky. Terima kasih Pink wis diterno pijet ya Pink ya. Wis terima kasih juga untuk semua batik-batik online dimanapun Anda berada. Muga-muga kabeh selalu sehat, lancar nek golek rezeki dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dari saya Lalan Malacepuh, Pinky Lorenza mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.